Wes ora mikir dhuwit aku. Wes tak antukane manten sik. Nek belum yo kemlelet karo dongane manten. Wong uripmu dhewe iki murat maris kok tetek. Lah iya jane murat aku. Ya greh. Berapa apa ayo. Ayo dongane yo. Mantane sapa jenenge? Eh sapa? Iki sing kuwi to. Kuwi to mantane kok ora. Lah iya lah kengko sanune reokan dhewe nek jero kengko. Wong bar temu ngene. Mantannya jadi the little body selintai gatel kelapa luat hei lady kalian mas Hengki lady karo mas Hengki lady karo mas Hengki lady karo mas Hengki lelakon urip kudu diterusin sing apik aja sampai lirak-lirik wong wedok liya mas aru mbak lady iki wis wedok iki ya ta iki ta wis wedok aja lirak-lirik wong wedok aja lirak-lirik wong lanang kejaba nek wong lanang sing gandeng ning jaba sik tetep gandeng bojomu dhewe umpama mangan ning omah anake soto iya soto ae dipangan soto ning jaba nek gule ya ora usah dipangan gule mulih mangan sotone ae. Lah yo aja ngono kok iso. Lah terus ibarat umpama enek ndoke bojomu yo ndoke bojomu dhewe. Maksude ra Mas apa ge lady iki duwe tenak mentok. Walah. Lewes lakon di. Di saat keadaan apapun jangan pernah meninggalkan seorang lelaki. Wong lanang dari presiden rumah tangga. Rungokno we. Rungokno lady. Mbak. Iya, Mbak. Oleh kok lidah lady. Wis 100 wani berawe. Iki babal gak sepapat aku ya. Lah ya. Berase becek iki sundul gendeng lah delok. Yo. Mie becek ya sundul gendeng. Yo. Kentang sundul gendeng. Mie ya sundul gendeng. Buri gubahan kok buri. Ya apa tak buri barang iki. Mas Hengki. Hengki. Heng. Heng. Henger. Heng. Angan mentodong kok iki opo? Heng. Heng iki selalu ingin dimengerti. Jadi sing ingin selalu mengerti kudu wong wedok tok wong lanang bareng ya pengen dingerteni. Lek pas kesel ya dipijeti. Lek pas pengen apa juga NDP. Mengane presiden rumah tangga iki abot, abot, sanggane abot. Aja kaya pacarku diingi. Apa pacar? Lah aku di duit to. Tak critani Mbak Engki, iki tak critani bojoku. Seminggu tak jatah 1 juta. Padahal ke ora umume wong. Adus iki kok Coca-Cola. Wes. Mereka lu ora lumrah wong adus kuwi Coca-Cola. Coca-Cola. Singkatan ya bipolar. Soda kabeh ya. Soda kabeh. Terus raup-raup. Wedi. Terus raup gawe wedi kok iso. Kae lho nek delon kale-kale. Rezeki nomplok ya. Wis koyo kecetit ya to. Yo ora apa-apa, ora apa-apa. Amin ya Allah. Ayo ya Allah dijemput ya Allah. Ya Allah. Rezeki. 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 Thank you.
Pindah lor. Jatahku bos. Wah, kira jamu to. Iya ya, kuwi. Nang kira sik aku ae. Iku motor duiten lho iki. Tindak. Ora kok motor duiten wong pas aku sik nyambut gawe. Ala aku nindakan mbok cum wong loro lho. Aku nang mobil sak metu bumi. Sepurane gak tuku bensin. Pindah lor, pindah lor. Nang wong pas pake mulan bensin ra yo iki turu wae. Ngono lek pas nang Jogja. Aku mangan, ayo masate, bos aku bakso ya. Lala sih buka kuih, gitu. Oh, kuih main luar tak bonteng. Orang kabeh jatane dewe-dewe. Ya. Aku Mas Hengki. Oh, yalah alah alah iki kok ibaratnya niki Mbak Lady ngono sik munggah. Lah, niki kok Hengki iki ora patek pas niki. Niki hanger iki. Loro-loro su loro. Beneran. Aku dune piye? Lah, mantane temu mah yo ngene iki to Mas. Oh iya terakhir. Iya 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 iya. Ya. Kayak opo? Hah? Mas Hengki mah mantane mau yo blangkon. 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 Aku ya elem. Saya ngerti ya karepmu iki. Terus lek Mas Hengki ki surenge nyontet keris ngene iki. Oh, apa keris? Lo gaji. Den kerang itu lho karepmu. Traya paten ngene sewu iki dipirsani kok masyarakat Pulau Sari lho sak mene bane lho. Traya paten Mbak Pila ki nek duwe ngeringan kire ini. Piye? Nyapo. Di sebuah kalangan ini, alhamdulillah teman saya bertemu dengan sang mantan. Mereka mantan Mas Agung Darweni kali Mbak Villa Alendri. Mereka ditemu akan ten sumur. Mereka. Lampin.
Ojo meki. Lah wong tak menebake lah kok buka pagi dulu. Hei, enak telak e. Ya dhewe nek kene sebagai public figure lho nggih. Iya ya, Rung. Tapi kan di dalam kalangan itu umum. Yo. Aku kan ingatnya gini berarti apa? Sangat pernah kamu boleh mengingatnya, tapi jangan pernah menariknya kembali. Ya. Kekancan nggak apa-apa, tapi wapi nomor lagi. Iya, ini pelai. Wei kamu ini mubi ya? Wei wali murah, wali murah. Wapimu kejaremu boleh apa ki mengenang, jangan sampai menarik kembali ya toh. Wapimu dempet kok WA lagi. Enggak WA kan tak dengar kok. Enggak ora apa-apa. Gonel silah. Kamu semakin cantik hari ini. Monggo isku. Eh, lerbo. Lerbo, lerbo. Ono tak urus dhewe mrene. Iki mbae nek bakwan tempe. Tak urus dhewe. Dek Nur. Gua juga kalah-kalah ngono kuwi. Aku ki tresno tenan lho karo kowe, Dek. Iya. Malu-malu dong. Ibarat kan pacarku tak tekone lek cara metu tak tekone jam, tak tekone kalung. Lah kuwi apa? Lek dek ben yo tak kalungi malah muring-muring. Kok kalungi apa? Kalungi arit. Ora-ora ya dijak ning KFC lho. Wis tau mangan ayam goreng lho. Wis, lagi bocok nyandi. Pitike tanggoku dempet coba nggo tak racun. Wis tak kecek ning dhewe. Sa ora-ora ya lek malam iki ade dolane ning dile, Dik. Ning anu-anu ning ndi? Hos Cokro. Hos Cokro jalan satu arah itu toh. Iya lho. Dempet yo kaya ngajak kono. Nek kon gulaan. Kom, dadi dilongi. Iki apa ge? Singo, gongnya kan ngedel. Masa singo tuh Gus? Mas Ferry, Mas Ferry, yo Mas Ferry. Yo,